gedene oh cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Iya, wis ben ya. Oh. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho. Sing Kaya ngarani- apa ta wujude kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus ora. Jenengan mau ketake ngene duit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Tenane paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ora iki lho. Apa ta? Wis bukaan tas Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho, kah banget lho. Ora nganggo dit mau to? Tuh adake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak kei. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu akeh lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi akeh yang do mere. Lah aku tak sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Prastiwi gedek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lah, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cetile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Pira? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Ya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi cengok kene Mas Grobak. Dadak benakke sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya iki 20 iki kek wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng kowe. Iya. Ya wis kae. Sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Nggih bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane Ya nganggo. nek komplit 200. Ah mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Sewidak nek ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur. ya 200 ning niroke cengkokku lho.
Ayo ki engko. Lingsir yen. Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Lingsem yen ke mutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku napasnya cekak Ayo, ora urusan aku pokoke gerene. Lingsem yen kemutan. Dipedhot sithik ra apa ya? Ora, pedhot sithik kagol kaya. Aku ra iso nek dawa-dawa. Amah. Sithik to. Gah. Sithik. Mah ku senengane kok meksa ta. Lah ya aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Hah, lho. Kaya padha muni tekan wae. Lingsem yen ke mutan. Salah. Lingsem yen ke mutan. Iki nganggo mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasah baleni? Ora, aku nggo mandek ning kok. Butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gah keruk wedi gah. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sak durunge tak dijinen rak keruk wedi kali Praga kae. Oh. Karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gedhe banget ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blubuk. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne gluwa. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo, Tin? Ajeng gawe kamar e, Pak. Mesake gawe kamare kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Grobyo. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun, mengke ndak ilang. Kok ilang? Adikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gah. Iki lho tak cepake. Moh, gah. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya. Pak, pundi, Pak? Kene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Sih kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning wis apa-apa tak ikhlasi wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Lah sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah? Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kae iki. Adine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah.
Apa? Aku pikirku iki mergo tak catut iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatuti. Jenengan dadi celeng bareng to? Oh, nyeronggot cengelmu iku. Lah, mau muni piye? Jaluk tak seronggot ya kene. Pen iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jatilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-jalukan duit. Lah ngapa? Ndak tekor. Ora wis nyonyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sikek. Kene. Oh, dosa kowe. Wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange ditenono. Ngapa ta? Arepmu aku wis ora omong werna-werna. Ya ben tak apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji dikano kena ya mah. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora none kasijan. Yo mangga. Lingsem yen ke Desa. Ayo cengkokmu wis tak apalke. Oh datang mantuk-mantuk Ayo swara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono wae. Hei. Ya. Neno. Sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa Cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi kudu jatahmu sing disuwun Ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 wis Akhirnya disaut. pendak dino cerewet gue ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut iki. Pancen cinden sing rusak bajing-bajing ya men iki. Tin gak menyem. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ae tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. Yen liwat aku
Monggo. Weh lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkem. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah, tadi kalau enggak nyaut enggak dapat deh. Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih, Mas. Mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek.
Ya wis tak. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Ya.